Sawat delay ya yang ya. Delay Pak, delay. Telak. Ya delay mamah-mamah lah apik ya Mas. Iya. Gimana? Ih suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Mama mau bikin cucu. Papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan kasihku sayangku kan kau jadikan permaisuri oh kasihku oh sayangku. Kelas pinten sakniki, Nduk? Kelas gangsal SD. 5 SD. Nggih. Kelas 5 SD. Sekolah teng pundi, Nduk? SD Katelan Setunggal Tangen. SD Katelan apa? SD Katelan Setunggal Tangen. Oh, SD Katelan. Ya, Katelan ya. Nggih. Tangen Sragen nggih. Nggih, leres. Nek sampean sekolah sok mlebu sekolah to? Nggih. Sregep to? Nggih. Ah, neng sekolahan juara pinten? Mboten ngertos. Loh. Enek juara 1, juara 2, mboten enten rankingnya to sakniki? Enten. Enten. Lah, Tapi rapotnya mboten dicipok. lho, kok iso ora dijupuk ki lho? Lah mboten ngertos kok, Pak. Wah, ibumu sing ra beres iki mesti. Wah. Neng sekolahe nyinden oleh, Nduk. Neng sekolahe aja nganti ditinggal ya. Nggih, Pak. Kaya Mbak Yumu, Mbak Niken iki ya ngono. Ki tanggapan bendina ora leren. Ning sekolah iki blas ora tau mlebu. Dadi ning panggah iso sekolah. Tegese nek pancen ya pas prei ya Mbak Niken ya mlebu tenan. Nek ketika ning Jakarta kudu mulih tekan sekolahan ya ora nyandak gitu. Nggih. Ning sekolah yang diutamakan mulu aku nuturi karo sampean. Wong aku iki sak bapakmu ngono lho. Sekolah tetep sregep nggih. Nggih. Pelajaran sing mari mok senenge apa? Napa nggih, Pak? Enten bahasa Inggris, bahasa Indonesia, matematika, IPA, IPS. Sing mok senenge. Kabeh, Pak. Angel kabeh, Pak. Loh, angel kabeh piye? Mesti enek salah satu pelajaran sing mok senengi apa? Gak enak, Pak. Loh, piye gak enek iki. Kudu disenengi kabeh kuwi pelajaran kanggo awakmu. So nek pinter, kuwi sing ngunduh dudu mbokmu, nek sing ngunduh sampean. Nggih. Kaya Pak Kangko kuwi mbiyen nalika sekolah ya wis dalang, ya wis laris. Nggih. Ning pelajaran kuwi kabeh tak pangan, Nduk. Nggih. Bahasa Indonesia tak pangan. Nggih. Bahasa Inggris tak pangan. Nggih. IPA tak pangan. Nggih. IPS tak pangan. Nggih. Ojo meneh kok IPA IPS. IP ku dhewe tak pangan kok. Jadi sekolah ki nomor 1 nggih. Nggih. Ah, sampean nembang apa? Manut Bapak. Salim riyen, Pak. Oh, salim. Ngene salim karo Bapak. Alah, ger. Oh, alah sakmene kok tangan barang sing dikotangi apa ngono. Dan nek gak dikotangi kok ketok, Pak. Iya. Iya. Nggih, nah, saya pinter, saya gede, saya cerdas, saya carcor. Dadi sindan ki ora mung nyuwara tok, Nduk. Nggih. Kudu pinter interaktif, kudu pinter omong, ya ta? Nggih, Pak. Ya, ngono sing cetha. Ya. Sampeyan nembang apa? Nembang nggih. Nggih. Masa Bawarian nggih, Pak. Bawarian nggih. Oke, kudu nganggo bawa. Ah, ya. Walah, cah wedok kok Asmarandono Semarangan. saged Saged. angel lho niku. Nggih, ya itu saya dari ajar mawon, Pak. Oke. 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 Ya. Ya. Seperendene nggih. Iya, alah. Nek salah benekne nggih, Pak. Oh, tak benakne. Salah ora nek sing nyeneni sampean. Nggih. Mergo sampean jek cilik ya ayu. Kuwi lek nembang salah ora nek sing nyeneni, kabeh Nggih. maklum. Nek sing tuwek-tuwek kok salah, tuwapuk cangkeme. Dadi Ya. Sekinten, Mas? Niki jenenge Mas Freddy. Mas Predi. Nggih. Mas Freddy sing genten niku Mas Freddy. Mas. Modele kaya baterai gitu. Nggih. Ya, coba. Pak, awas Parandono. Aja turu. Cangkemnya. Sindan jending tuwek-tuwek do meneng. Ya aku gatekne suarane legit kok suwe ra ketemu kok. Sari. Kaki. Bapak-bapak, kanca-kanca tepuk tangan dulu buat Nduk Legit yang luar biasa suaranya.
Cek kelas 5 SD lho suarane wis kaya bledek. Nggih pangestunipun nggih Sok Pak. nek gede cita-cita pengen dadi apa, Nduk? Pesinden Pak. Pesinden. Yes, pokoknya seniman seniwati ngono ya Pak. Wah ya pokoke dadi seniwati ya. Nggih. Sing mok hobeni mok gemari sinden sapa? Niku Oh iya. Mbak Niken Salindri. Wis bocahe meneng, ora sugih swara, ora sugih pertingkah, ya pacare ganteng ya. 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 Nggih. Jos. Nggih. Ya terus. Nggih. Hop sih, Nduk, tak benerke, Nduk. Nggih. Ana dewa. Dewa. Ora dewa. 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 Nah ngene lho Pak diajari Pak. Lah tak benerke. Bapak nek karo nek wong salah mergo sing ngajari kok masa ora iso bedakne ing antarane dewa karo dewa. Dewa. Nek dewa ki tanpa hak, nek dewa kuwi nganggo hak. Nggih, ulang nggih Pak. Oke, yo baleni. Dewa. Dewa nganglang jagat Wah. nyangking bokor kencanane Sing ngajari nyinden sapa sampean? kula Ah, Pak D kula Pak Pakde sapa? Pak Deko Oh, alah Pak Eko. Nggih. Pak Eko ki Pakde mungkin kakak kelas Pak Kangko. nggih Pak Deko kalih Pak D Bagong Kendang Oh, Bagong Ngendang. Nggih. Ora ibumu sing ngajari? mboten Oh, ibumu ora iso nembang kok. lah niku Heeh. Lah iya, ibumu ora iso nembang, nek ngrasani Lah, ibu tangga niku- iso weneng dhek. lah iya to Pak Lah iya. Ya, ning mbokmu ki sekile nggon tari, ngono. nggih Mangga Cahayu. Deh. isi nedongota sandang kalawan pangan Haha. Bengi iki uga diramuhi, Nduk. Sapa? Selain pencinta budaya, juga adoh saka ing Bandung, Jawa Barat, panjenengane Eyang Putri ing mijil saka ing Bandung, Eyang Sri. Oh, ngono sing bengi iki uga rawuh mrene saka Jawa Barat, mung kepengin ketemu kelawan Genduk Niken Salindri, kepengin ketemu kelawan Mas Ardi. Oh, ngono Matur suwun nggih Bu, peparingipun kangge kula sak kanca. Oh, ngono Kowe diparingi apa? Aku diparingi jarik, kanca-kanca ya diparingi jarik asal saka Cirebon. Oh, ngono jarik Mega Mendung sing dienggo kanca-kanca yoga ya mung kurang 6 Bu dadi. Oh, ngono ya. Ya, uga dimonitor lawan guruku. Sapa? Penjane Pak Eko Mugiono sing mapan wonten Jakarta, jane njaluk lenjer kuning ning sinden-sinden ki urung enek sing apang, kok tak semayani tanggal 22. Oh, ngono ya. Ya, Nduk, bareng Nduk, terus, Nduk. Ya. ya iku bagian nipun wong meleh
ngajutke lagu apa nok Cahayu? Apa nggih? Ah. Sing campur sari ngono gen apa ninggal katresnan apa sing? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih. Nggih. Iya Mas, garap campur sari Mas. Oh, ngono. Ah, ya. Maka ngatur sedaya pamirsa utamane rencane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu uga mempelai berdua Mbak Nadia Mas Irfan. Oh, malah ngenteni ning kono wiyayine. Heeh. Engko gen gojek karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya Mas, Mas Tatok. Ya, langgam sikik. Engko lagi dangdut. Oh, ngono. Ya. Ya, buka saka keyboard. Yo, dangdut dong. Salam buat anak-anakku wedok. Nafisa, Birgita, Rahma, Fani, dan lain-lain. Terima kasih Nduk Legit. Oh ngono ah. Saiki iki gilirane genduk Niken Salindri. Nanging apa? Sakurunge tak aturi jumeneng
Aku sore mau karo live TikTok gawe tembang, gawe lagu. Oh, gawe lagu heeh. Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti wi lagu nggo sapa. Oh, judule apa? Judule Rasa Tresna. Oh, Rasa Tresna. Heeh. Engko pas ndangdute nduk niken diaturi jumeneng. Heeh. Oh iya, coba ana bawane ya, Yung. Ana bawane Sinom no. Sinom ya. Sinom ya, coba main dibawani karo Mas Wisnu sing suarane lantang. Lagu nggo sapa? Ora usah tak omongi engko nek kowe menyimak saire bakal ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, ngono. Sapa? Arep apa dhewe? Ah ya. Oh, sing bawa sapa? Niken dhewe no. Oh iya, ya coba. Karo lenggase wenduk kan. Oh, ngono ya ya. Sing gawe bapak sore mau karo live TikTok ngono karo orek-orek. Oh ngono. Orek-orek kok digawe lagu. Oh iya ya coba Sinom Pelok. Oh ngono ya. Ya nduk kan. Kaya ngapa suaramu dinteni wong sak donya. Oh ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Yan. Ya, saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Heeh, iya nduk. Coba. Wah, suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Kang ngedeng-ngandang kasmaran terus Jalu istri lanang wedok wis nyawiji jalu kuwi lanang istri kuwi wedok. Oh ya lanang wedok wis nyawiji terus Nduk. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus kutha Klaten lan bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Oh ya, terus kaprah si nebet arni saya cetha Arni. Wah, ngono terus samya samya mesem lan gumu itu tegese ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu. Pengiki siap karpet nggih gulung-gulung. Oh, ngono. Terus tan kabendung ing rasa rasane wis ora kena bindung. Ya. Dadya katras nan sejati
nedya katresnan sejati. Ya, terus Muga langgeng pas gong tibane ompak ndangdute. Ya, muga langgeng terus tansah wis ngerti nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? sampun Pak Nggo sapa? damel kula kali Mas Sardi to Lah iya. Wis ngaku dhewe. kalih Pak Dodo Kok iso? nenten widodone kok Oh iya widodo sing anu. Sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Iya, heeh. Yo. Kaya apa? Dek, bacutke ndangdute. Ya, rasa tresna. Yuk. Ayo, jumeneng, Nduk.
Nggih, Nduk. Nggih, Pak. Heeh. Sehat ya, No? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. Nggih, no, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian Krudwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kuwi lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kuwi ning kono lho gantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh, boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak. Apa? Konsepnya. Lek share foto ki bayar 50.000, Pak. Saketan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Loh, ayo lho. Nggih, monggo-monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek kene. Tenang no pikirmu nya. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Heeh, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean, bingung lek ku ngentekne. Alah. Amin ya Allah, amin. Alah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Oh, boleh, Bapak sama Ibu tindak rene. Gen ngerti Nduk sing nanggap kuwi sapa, ngono ya ta? Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Pitik. Heeh, mergo usahane iki potong ayam. Oh. Ya. Oh, kalau dipunya aku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Oh, iya, Pak, berarti. Heeh, ya. Padha kewane, Pak. Iya padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh, lek gede jagal, Jagal. lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Mbak Niki Niken. Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Mas Ivan. nggih. Mungkin Mbak Mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak sama iya. Ibu. Mbak Ya. Nadia sama Mas Ivan. Ya. Ayo, Jan. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kowe to, Ken? Lah nggih. Heeh, iya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajae kowe iki nuturu kowe wis rabi po. Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu apa itu, jangan ke susu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya piye? Semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya takono, Mbak Nadia takono siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Manten siap Sampeyan nganaki? siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? 2 aja. 2 aja. Sampean berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki ya. Jangan pengen gadah putu pinten, Bu? Kartun mriku pinten? Oh, manut berarti Ibu. Ibu ya berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Lah jenengan pinten, Bu? Urung. Niki anu adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rabi. SMP, Pak. Oh, SMP to? SMP to? Oh, Masalah. sampe SMP to? Oh alah, ya ampun. Lagi apa metungul tekan kan kene. Metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede meneh. Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul. Iya. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok nek rabi ditungakne bapak
Ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane nggih Pak nggih. Insyaallah Gus gendeng, Bos. Amargi almune gontor. Wo, pangapunten. Nanggapi Gus gendeng. Insyaallah. Ketoke udan deres Pak niku mengke bakal. Oh alah anu to gontor to. Nggih siap. Oh nggih, siap. Gus gendeng kalih nikan nggih Pak nggih. Nggih alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangkal to nggih. Ya. Aku ya tanggapan dhewe. Monggo foto sesarengan. Ya. Foto sesarengan. Ibu Radi mriki, Bu. Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki. Bu kalih Bapak. Indingane ya. Ayo sungkem mring ibu Pratiwi. Adicara foto sesarengan sampun kawiwitan. Temanten sekalian samya bingah ing manah lega ing nala. Sumengkem dumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepeh. Sumengkem dumateng Kanjeng Ibu. Sing nanggapi marem lho Nduk Ken iso foto bareng karo sampean. Nggih Pak, alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis iso nyenengke karo sing ngangkuan. Lek melingket sore mau. Pak Kangko mengki kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya Nduk ya. Nggih Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niki mau udane rata lho Pak. Udan kayak disek lho Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten niki Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Mongko wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa Pak? Nah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Dadi terang Kok saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksude. Oh, alah. Masa ora paham tak ketang dasmu Sini yo paham Pak, tapi yo piye ngono. Saja koyo ora roh ngono. Ya saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Gianto. Ah, ya, Oke, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah tur-atura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek duwe putu ki cakala mangsa nek putu metu wis sayange ki ditumplak nang putu timbang ning anake. Sok nek sama nek tuwek lek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi, sok ben. Sok ngenteni tuwek to, Pak. Lah saiki Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi to. Iya, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing alus, Pak? Sing rancak, wong wis kamrursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Ora kowe bos. Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah?
Rindunya hatiku. Ora tembang sik iki engko keri-keri ora apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, bawanono apa? Manut. Kula pengen nyobi lara sesigari, Pak. Lara sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoke pelok. Nah, bawane sak karepmu pokoke pelok. Oh, iya, ya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangkong. Nah, kontang. Ya. Ah, ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Ah, terus? Lintune mawon. Ya, Napa lintune nggih? apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Ya langsung lara sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Asal. Ya. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki wau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo Kingkong. Rumah sana piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima Ah, kasih Pak sairi. Dodo. Ah. Terima kasih Pak Kingkong. Ya. Yo, monggo lara sesigar garap gamelan Bali ya, Nduk, Ken? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya, yo. Gamelan Bali. Oke, genduk Niken Saindri. Waktu kembang mawar mekar merengi hati kabeh sambiar cinta suci kang wis kopas kaya dirasa sapa wengi kandro lara siji rasane semu kelangani hereng cicima kambang amarati kambang liya
Lumayan luar biasa. Heeh. Nduk Ken. Dalam, Pak. Iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Nah, Saniki to, Pak. oh saiki yo. Engko saiki yo gara-gara yo iya. Heeh, iya. Ya Allah. Heeh. Oh ngono iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mesti arep takon. Oh, ngono. Ayo disepati musik, Mas. Mas. Yo, Janokone duwe Jelaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken lawan Mas Ardi. Oh, ngono. Iya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh iya, Yo, musike, Mas. Ya. Ya, Mas Ardi. Pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa? Cah loro kuwi. Sae muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang ibu. Sampeyan iku kudune Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe kalau. Kowe do karepmu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telek. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki yo Lah, gone Pak, Pak kurang. mandok wis lho, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali to, Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat iki. Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko, Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Masa yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho, Pak. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho, Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Iya ngerti. Apa sampean ketemu arep butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab, Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho, Pak. Yo iso aku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik, tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Mau mendas kule musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurai yoga, nganti pucet. Lah iki ning bis kok mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah-marah.
Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mung gegujonan, gegojekan ngono lho. Ya gone diwijo laras ki wong turah-turah. Oh, iya. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia. Sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 12. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Jal, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke, halo Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri, kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Nyeluke ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nikan kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Kok iso nyeluk Mbak Wiwin, Mbak ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Ribon. Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali ini kan pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Nah, niku pun bener. Tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi. Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ya. Kita juga ATM. ATM nya apa? Adik tapi nesunan. Wah iya. Iya. Nah. Ngaturke apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula paring nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok nggo kowe cah loro kok. Mung tali asih. Tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratujaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwijo Laras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, apa terjane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi kini kan nyo. Iki tampa. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Bisa ngecerit. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratujaya yang ada di Hong Kong. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratujaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum. Ya. Yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lha niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya, saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu bos pitanala Mas. Bos Pitanolo. Iya. Mbak kowe Ardi apa Bos Pitanolo? Apa Di? Wow. Dereng iso Pak jane.
Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon ngapalne kok. Ini kok mau napa-napa? Ya, Kusuma Wijaya. Ah ya. Kalian ngawur sithik, Pak. Oh, ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh, awak dhewe pacaran, Mas. Iya. Ya toh? Toke. Tok maneh dhewe pacaran ya toh. Terus mari ngono ade rapi, terus dia anake legit ngono. Engko Pak enek dramane, Pak. Oke, Iki- oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik, Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Heeh, Kusuma terus Wijaya. orang-orang kok rapi, terus Heeh. dia anak Legit. legit. Oh, legit ku yo ditampilne. Ya, ning wajah yo member awakmu kok wajah legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip gitu, Pak. Mirip. Mirip. Nah. Nah, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba kayak apa? Ya. Nah. Pacaran sudah selesai dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Nah, nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Nah, ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deni Ken. Mbok De, Omah. Panggil aku Mamah. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mamah dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe Mamah Papah lo apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Heeh. Pak. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi meh Kale? padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik, Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Ih, suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Oh, jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini Papa sama Mama. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Oh, Mimi cucu. Ini Mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah nih, tengah. Ngapa? Sikilmu ngapa? Enek selatike. Papa, ini anaknya loh. Ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimeneng kayak kambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki kambek Iya, anake? papamu rada bisu soalnya, Nak. Ya kurane ya. Wong Papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan. Iki Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Ki ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya Apa? gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku Iki ya. piye to ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya, cekol. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Oh iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? apa ini? Apa bawa. Bawa meneh. Bawa engko ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya, ya. Tuh. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng nduk legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek Iya iya. no, kakek. Oh, wis tuwek mentoya ya awakku. Nah.
Iya. Nyingkar nyingkur. Beh iki rong iso ki, latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to mamah Mbak? Mamah niken. Mas Bandi enek ta Mas Bandi? Kendange jokno ning karo kene Mas Bandi. Nah, kok iki kendange papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to Mama? Iya sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke. Mutan Yayung lelampahan kangka wuri piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Ya ora apa-apa, bener kuwi bener. Yayung. Tulus. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. senadyan ning kubuk asmara. Yeay, iso to? Iso. Iya lah anake. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya. Waranggana. Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bunganu. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan wong gekne kopi apa teh? Teh wae teh. Ae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono aduh gak mesra to disawangan ae lho kaya taraki sate wae. Malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake ndang dikendangi. Ya, Anake kendangi. dadi kendangi. Ya. Oh duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Yen Lah pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake. Ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat. Ya. Yen liwat aku kelingan aku pakai biyen tak leret inget cagak kabak tulisan marana aku padha isih beraman
iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. Kan hobi toh, Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh, Pak, seni mancing. Wah, jangan bikin semerep. Iya. Cedatan sajroning ati datang luntur Gandune Mas Adi. Nuwun. Alhamdulillah. Semarem rasane. Papa sudah gimana rasanya, Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya senggo sampeyan kok. Iya, disangoni sih. Aja sampeyan ngono dilek nyeluki. Lah duitnya mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah. Peyan. Enak to, Papa. Marah to peyan. Ngono. Iki sih tok mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan. Napa, Pak? Rindunya hatiku. Nah. Adewe jajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anumu Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih, enten titipan buket. Ya, tonton mani to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Loh, buketnya dari Mbak sapa mau.
sih, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga main sak gerbus ini, main Elek tapi ora estetik. kiklo Pak, bunga iki, ora apa-apa. Mas sak keduse. Alah. Masa wi antene sak keduse ya ayo. Nah, ngono lho. Ini kan pun dicabut ini. Ah. Kaya Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah tak tahan. Makasih sayang, aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Sing rada-rada anu lho, Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene lho. Ya Aku to, tidak Pak. sampean tiba. ya jarana to. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Mama gendong aku no kuat ora ya? Gak kuat. Langsung angkat tangan. Terus Tapi terang. padha karo ngelokne aku, ngece aku lemu iki. Yo ora Ya ben lemu. rada-rada piye ngono lho suasanane. Enggak tiba nyeprot mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok. Ya. Pun iki Ah, sampun. Sudah. Sudah. dibaca sih. Ah, Apa? dibaca dulu. Nah. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung, dan Mbak Ani Indahwati. Ah. Terima kasih, semoga Iya. sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan Terus terus itu- ngefans sama Arni. Heeh. Terus itu ada titipan uang 200. Ah. Nah, aku sampean kirim nomor Pean, rekening. pean. Engko pean gowo ya. Kirim nomor rekening ya. Iya, iya. Gampang. Iya. Ah, engko disambung kon gara-gara ya kan Iya. jadi engko arep tak duelke antarané Niken karo Gendo Legit Wanci gara-gara Oke. joget jaipongan. Wah, sekile ning nggo jaipong, heeh. Oh iya, ngesake dawuh perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu ana bacute. Oh, ngono. Ah, engko seneng-seneng iso dituku nggon Wanci gara-gara. Ah, ya. Kalau sawangan mendung mentiung kuwi agahe payung, Nduk.